banyak dua loh mas, aku kok yoko dodolan aku. Ojo kan. Iya. Oke. Ayo mas, sing rancane mas yo. Rancak sing rame. Yo, sragenan lali janjine kutha Solo ora apa-apa. Yo. Ayo gagrake sragen yo. Ya. Pokoknya bikin lagu, monggo. Lali janjine apa? Lali janjine yo, Mas Marot yo. Yo, kok terus mlebu gak gawe yo. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srengeng kene ana kene aku nunggu kowe ka SMS lan yen tak telepon malah kepateni manggel aku manggel yen ketemu pipimu bakal jiwa lali janjine nyatane alasane kadung dandan kowe ora teko ya ujian termasuk saya ujian yo make partner gesek ujian rong dalu saya Jan-jane kowe nengen sama berderet jan-jane kowe nengen kelagatmu saja yukirane hatiku sujono kowe rupa karo wanita liya asik ae minggu sing tak tunggu kowe ngajak ing hawamanmu nganti lingsir srengeng kene ana kene aku nunggu kowe
bakal aku mangkel yen ketemu pipimu bakal siwal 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 lali janjine nyatane alasane kok janjane Mbak Bewe mlebu ya? Ya. Janjane kowe nengati elagatmu sajak nyelirani atiku sujono delokok karo wanita liya. Wes lebu ya, wes ya. Kripik dan kripik karo sithik damatan rata, monggo nggih. Nggih, Mbah Bewe sampun katuran wonten kawula dengan siang punika, kados ing mangke dumugi sore. Nggih. Matur sembah nuwun.